judul lagune Bali. Bali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, iki apane anyar-anyar nek iki Pak Haji rumangsaku kaya ora iki mesti mlethohi musuhe iki. Karena aku dendam to. Ya oleh. Wala aja tak bacok. Ora iso ben guyu wae. Malah ya ben babak ora apa-apa. Iki sapa lho, Mas? Kancane nang mburi kono. Oh, ngono. Nduk, Re. Iya, Mas. Heeh. Alhamdulillah awake iki bengi iki suwan rawuh paringan libur. Sesarengan BM budaya. Pastinya di kediaman beliaunya Kang Mas Bibi dan juga Mbak Yukin. Nggih. Dalam rangka menikahkan putri tercinta dari beliaunya Sohibul Pet, Doa Ayu Tesya, api kantor Dimas Bagus Rifki dari kawasan Besole, Tulungagung, Besuki tepatnya, putra dari beliaunya almarhum Bapak Suwanti dan juga pastinya Ibu Eni Yunarsih. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanjakku kok ra nyauri nyapet kaya kosek lemes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Mas. Panjain kok, sing penting sing ngarep. Nggih, tapi ngene, Mas. Piye? Iki dina bose pacarku iki to, Mas. Bayo lek duwe-duwite mbok pacar. Ngerti loh, Mas. Nek Salim yang Mama bekerja, Salim dulu ya. Engko batine aja nggih murel lho, engko batine nggih murel awas lho. Bayo, kowe lek oleh hangi padha karo lombok temumpang tahu. Aja ngono. Ngono-ngono gedhe gua mati karo aku, Mas. Mosok? Heeh, bengi lek mbok tak telepon. Anggi sayang, apa Rere? Aku masuk angin. Dodok. Ayo, kerokno ya. Ngono. Sing dikeroki sing ngarep kok. Niki wau dalam rangka pernikahan Mas Sandi dan Mbak Tesya. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Diparingi putri putra soleh lan soleha. Tur barokah. Amin. Pesen kula siji, Mas. Apa? Aja seneng-seneng dadi manten. Wes cukup siji ae selawase ora usah nurun aku, kadang dongaku ya ora mandi. Amin Allahumma amin. Lah piye aku ndonga awakku dhewe ra mandi ping 3 ya ora dadi. Lah awakmu kan kelasnya pageblok. Lah iya, tapi ngene-ngene ya Mas Hakim aku dicintai laki-laki ya. Laki-laki sing borem ta. Termasuk Jerman iki, man cinta karo ora? Blas. Bocah kaya mengkono. Ya niki pinangkani temanten putri, monggo Mas. Monggo, minangkani pamundutan temanten putri. Halo, maratuamu teko kalau. Medun. Wah, cedhek maratuane. Wah, disangoni terang iki kok. Wah, langsung gawe kudung. Amit-amit coba itu sing adoh. Lalu Mak, niki mantune tasik kerja ya Mak ya. Duh. Mbok menawa nek karung elek-elekan lagi ngadai bocah iki. Selamat datang para tamu undangan semuanya. Ayo Mak. Apa wis semono yang jalan jarakku. Apa
butuh bayi rasa kangen wis bisa marja ya Adik bali ondo orang ge sandal lo ya. emak ayo Pak Tulus Ajar ya. emas apa wis lali sliremu sudah ada semono yang telan karo aku akan cemes ora tau kedem wis asal mestine lali aku amat mumpung saiki kedem desemono yang telan karo aku ada dia tanggo akan ngene kekangenku apali eling nalika itu iya sepi rasane waktu biyen ucap dewe Lango terus eling kancane ayo jangan semono yang jalan rame-rame Jaya rukun seneng hatine bisa amat jelang ante ali-ali Sulit kanggo tombo kangen iki rasa sakit durung butuh bayi rasa kangen wis bisa meri ayo Mas Terjus Mas Terima kasih bareng-bareng GM Budaya Rere Evida salah satu Sino seluruhnya dulunya dunia tercoba matur Spadwood. Terima kasih untuk SPH Pro Audio Gabing campur tertuliaja apa wis dek semono yang telan karo aku Bali rasa kangen wis
kok oh. Ayo pacar. Tuh, pacar. Loh, lagi piye? Ya, saya ucapkan terima kasih buat semuanya. Terima kasih buka-buka sosialnya tuh ya. Weh jantenan kok. Jangankan kok neng wilayah dhewe Tulungagung, neng Nganjuk ya acak-acak musuh saiki. Iki terima kasih. Lenggawan dear. Iki matur sembah dhuwur.